duit yo rono kabeh. Terus niki pikir opo niki. Duwe rono. Ini ki anak buahku iku nang. Pamone ora didit yo sini ki dijarke tinggal dolan sak karepe dhewe. Terus mabuk yo sak senenge dhewe. Woi, woi arep ndi? Rese. Ibu mbok tinggal ning kene dhuwit piye Masmu? Ibu. Mbok tinggal ning kene dhuwit bosmu. Nek kerja seminggu ora bayaran kok. Aku ora sasah aku sing bos. Sasa ya sasa. Kene bose dhewean niki apa aja? Dah ngono dile dak. Purane bos. Purane bos. Ini ki gerak iki koncoe. Jek gerak piye kok. Aku ditut loro bos tutut sik. Sik. Ini ki bosmu ngene yo. Gak lapo-lapo ini ki. Ya bos tut wae. Dek ono gawean. Mirae bro. Wes tutut sik. Wah yo sibuk kae apa kae. Wes plane bos. Bol, nek tak kandhani. Napa nah bos? Kowe mulu lha apa? Aku diparani jambrung cek dolan karo diawang melu. Melu nondi. Kok cek dolan untung Tak jam metu-metu bos, tembang nang omah. Itu nondi kok di duit kuwi. Ngilang guys. Ini bosmu ning kene meneng wae ning kene dikancani ra didit. Ndak meneng wae dolan dhewe. Kowe lha apa waemu? nato bos. Nato nondi ne? Alhamdulillah itu kapan. Jali. Hmm, Wah iki pas mulu aku. Nek idul tuang ngono. lakone. Sangger melu aku. Nek bos sana aneh nek bos. Tak temu ngene iki mesti diwedeni wae. Bos sana aneh bos. Mau melu aku kabeh. Aneh Tak bos. cetani. Dibisik Saya mau meteng warung kabeh. Iki hidup dhisik. tak golek nae bos. Wah, iki engko tuku 2 gelas. Lha wis sapa mu bayar sapa? Awakku. Nek duit kok Piro mau dijal? tang kok piye? Utang. Bos opo? Bos ora ono utang, Bos utang iki. Bos salah sih. Nang wis ya bos. Woi, ditake piye iki? Utang kok. Kaperan. Dira. Dicek, ditku dimu. Kau melu aku yang kidul tuang. Ya. Penting kau nang kono kan rame. Saya kau anggere ngono, wis wedeni wong. Yang kau sing nyeget ning kono. Ya aku mau apa bos aku. Sana. Kowe yo melu sisan. Aku sak ning kono pedue engko, keri-keri. Kowe ora wani medheti aku kowe. Ora ono apa-apa gak tanggung jawab. Wes aku. Tanggung jawabku. Bose ning kene aku. Utahe kaya aku ning kene ngakon kowe. Siap. Tekan rono sik. Piye mantu saiki? Gelem ora? Ye, Mana? Mangkat, yo. Bos, Ki rencanane rene. ya rokok sik. Ki rokok joino. Lah ra apa lah, penting ngebul. Ngene ya ceritane. Ki engko nodong wong sing lewat jalui duite. Kanggo mabuk. Tunggu. Ki apa? Sak penting kok watenge wareg. Iki kan lan didit kabeh. Dinodong kabeh. Oke? Siap. Saya ngomong rene todong. Jalui duit kabeh. Nak pas radi duit jen todo. Yo betoke. Montore wis gedhike. Kowe gelem ora? Positif to lah aku. Iki lho iki jebre iki. Brun. Kowe engko gelem ora? Gelem bos. Gelem. Nak dhewe aku yang ndak kuat bos. Tenan iki kanca-kancane iki to.
Wong telu. Ada wanita temu tak kerok we. Weh, Bra. Siap aku. Tenan apa ora? Tenan. Maju tak gentar, Ki, mundur tak tenanan ganjel. ki, kudu ekspresi yang ditodong yang harus takut. Oke. Oke? Siap. Ki tenan ki. Harus takut ekspresinya yang tegang. Yang jos gitu ya. Oke. Wis jelas toh? Yes. Oke. Ki ana udut ora iki? Udut. Bose ora diudut iki. Pisan gelem, Bos. Ora apa-apa. Ki kira iki. Yang kira emang. Tak semut ke, Bos. Gue ra diutut. Apa tegesan yo? Enak sih. Nah, ra diutut. Ini, Bos. Ki tatomu ki apa ki? Warteg to, Bro. Warteg. Warteg. Waduh, Rugi le melak bengi. lagi apa ki? Ki apa? Ki preman. Preman apa? Preman Fuck you. Lorong bagi. yang punya Iya, kawasan, Bos. Lor. Orang gowo wale. Ora wedi mati tapi wedi ngelak. Wah enak iki koyo sing ditodong pedhi tenan iki. Itu. Nah, iki kok Tapi kudu anu sik. piye? Ses. Kita preman. Ora dikaro tak lupa. Ora kok masalah ngono. Aku lagi duit, Pak. Aku penok makom. Weh, Gak iso. Kok korek ra ono, Bos. beda. Motor ora kiki ngene mak aku. Aurus. Ra ono, Bos. Jokat gelem. Lah, cepet ini. Dan di lho, dite. Tawas. Keleh urip wong. Ora kok ngono kuwi. Aku kon Aku kon tuku lho. alah ndut kuwi sesuk iso. Lha aku kondom aku piye? Saker aku tuku kene kono. Kowe candi. Ora ucak rombong ya. Ora wedi rombong ya. Wis ora. Oh iya. Weh, ati tadi. Iki bos torane sak menit to. Kopra iki. Kira iki. Atus to. Atau to. Kira Turun, Bos. Jatah preman odong nek ngono. iki tuku nganu iki. Ngombe tuku rokok. Kowe pengen ngerokok ora? Daripada golek tegesan tuku dhewe iki engko. Entek kira apa? Beh. Kabeh. Bisa ora. Penting warek ngono kae. Yo. Langsung iki. Gas. Oh, tak tadi base camp. Ora. Ya, Iki dino. iki langsung. Gas. Sesuai. Di wong iki lah. Entah ini bose ora teko-teko. Ya Bu. Ini, nah terke. Gratis lah. Gitu sih. Weh. Tapi piro iki? Kabeh pas aku imbuh sithik mrojono di 1000 ning sak. Sing akeh. Bagus rek. Wah, tutudungan enak ya, nak. Enak pol. Ini ki rasa kerja ya. Penak ini ki. Hei.
Bos demi bos. Tadong gitu, nyebut tadong. Tak makom. Pokoke iki njuk no. Nek makom metu bulu aja. Jana ngene ya. Gua ngono maneh ora ya mulai. Wong ndi wae. Ibu Lampong. Gak ngaku wong tak takok wong dia. Gua tekonan kok Papua Budi. Iki lho bocah-bocah iki dolan apa dituru. Hei. Hei. Ya, kowe lah ya. Bocah-bocah dituru lha apa iki? Kowe lah. Ki rontak iki. Kowe. Benah ora? Ya kuat terus kowe terus bos. Amal tak tak dhewe lho. Ah. Ini tuh. Rai karep. Nah, kayak ngetik kamera kok. Ngetik. Alah